Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Jumu'ah ayat 9. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah. Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardh. Fa'idha qudiyatis sholatu fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlillah. Wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah.
Amadzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzukna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Ya ayyuhalladzina amanu amanu kang padha iman sapa wong idanu dia nalikane diundang lisolati maring salat miyaumil jumu'ati saking dina Jumat. Kapan dina Jumat? Pas au mongko age sira kabeh fi'il amr diperintah supaya iman. Pas au diperintah supaya age-age ila zikrillah maring zikir maring Allah wadaru lan ninggalno sira kabeh bai'a ing dol tinuku jual beli ku apa jenenge? Dagang. Al-bai'a ing dagang. Bisnis. Dzalikum utai mengkono iku khairun luwe apik lakum kanggo sira ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku tak lamuna ngaweruhi sira wong sing iman nalikane diundang salat maring dina Jumat mongko supaya age-age eling marang Allah lan tinggalna bisnis tinggalna dagang ngono iku kang luwih apik kanggo sira kabeh lamun sira kabeh ngaweruhi dina Jumat itu hari keberapa? Mulai Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Lek wong Yahudi kumpule dina Sabtu. Nek wong Nasrani kumpule dina Ahad. Medine wong Islam kari wayahe dina Senin. Lah nek cara urutan kan ngono. Yahudi, Nasrani terus Islam. Ternyata lebih awal yaitu dina Jumat. Dinane kumpule wong iman. Lek sampean kepengin ero kumpule wong Islam entenono nalikane apa? Idul Fitri karo Idul Adha. Yaiku jumlahe wong Islam.
Lek kepengin ro jumlahe wong iman deloken nalikane dina Jumat. Lah nek sampean kepengin roh wong sing sholih kapan? Dina salat subuh. Ikulah wong sing sholih, wong sing imane temenanan. Lek wong nggon aku lek muni ngene. Sak nakal-nakale wong beragung sik Jumatan. Jadi sak nakal-nakale arek iku sik melok Jumatan. Tapi lek subuh dadi nek kepengin ro wong sing sholih deloken salat subuh. Ane wong sing luwih ngalim maneh deloken sadurunge subuh. Sapa sing tahajud? Kula. Teman. Sampai Pakde. Dadi nalikane diundang dina Jumat pas au. Age. Sapa lek Jumatan iku males? Wis seru lek iki dina Jumat. Tapi gak udah. Bukan surat Al-Isra. Surat ke 17. Ayat 19. Wa man aradal akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mukmin. Deloken. Sapa wong sing ngarepno akhirat wa sa'alaha sa'yaha agi-agi usaha nanggone akhirat mang bahwa ikulah wong sing iman, wong sing mukmin. Lah nek agi-agi ya sing temen. Aja kok mari komat romblo ayu. Sandale digawa mlebu nang masjid. Lah mlayu ambek nyoplok sandal. Ya apa ya sing tenang aja sampe gawe gaduh. Mulane ta lah nek nang masjid iku aja ngenteni adzan. Kadang ana maneh ngenteni komat. Sapa ngono iku? Lah iya ket mang tengak-tengok komat kae budal nang jeding kae budal wudu. Akhire kan kari. Sapa yang biasa kari? Ibrahim. Amin. Jujur, Pak. Wis nek sampean biasae telat mlebu swarga ya. Telat. Alhamdulillah. Metu tekan neraka ya. Telat. Mlebu swarga ya. Telat. Bareng di neraka diobong suwe sampai kaya wis kapok di neraka. Alhamdulillah. Moro terus diparani karo wong ganteng. Ayo. Taklim. Nanti nang swarga. Lah kok telat sih sampean nyusul aku? Lah sampean lak biasa telat sih. Sampeyan iki sapa? Lah aku lak salat sampean biyen. Lah cek telat sampean nyusul aku nang neraka. Lah sampean biasa nak telat sih. Sapa sing kepindang mlebu swarga? Kula. Engko tak delok salat ngisak telat apa enggak? Insyaallah. Boten telat nek tarik.
Perintahnya fas aus segera. Orang leha-leha. Idza ja'akakumul Jum'at falyatasil. Lek budal Jumatan supaya adus dhisik. Minimal sekali seminggu. Jadi wong Arab selagine gak junub itu gak tawadus. Jok kaget sampean. Najis teko ndi? Kotor teko ndi? Selagine ora junub gak adus, tapi wangi. Adus parfum. Jadi selagine ora junub gak adus. Apa sebabnya? Wangi, junub. Lane minimal seminggu sekali adus. Junub. Dadi nek selagine gak junub gak adus. Nek ndek kene kan keringetan. Nek ndek kono gak ana wong keringetan. Masih adem gak keringetan, masih panas gak keringetan. Kok iso? Tawas. Begitu keringet metu iku langsung tek. Angin ngembes. Gak ada ngembes nang klambi. Langsung tek ilang. Angin. Nanti Pak. Uap. Kaeng. Terus. Pak Ida. Di mana? An Abi Radha'an qala Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Man igtasala yaumul jum'ati ghusla janabah summa raha fi sa'atil ula faka'anna ma qarraba badanatan wa man raha fi sa'ati saniyah faka'anna ma qarraba baqara wa man raha fi sa'ati salisa faka'anna ma qarraba kabesan akron wa man raha fi sa'ati rabi'ah faka'anna ma qarraba jatan wa man raha fi sa'atil khamisah faka'anna ma qarraba baidatan fa idza kharajal imam hadratil malaikatu yastami'una dzikra. Diriwayatkan oleh Bukhari maupun Muslim. Ero artine sapa wonge sing adus dina Jumat kaya aduse wong jinabat terus berangkat nggone masjid fi saatil ula dalam kelompok pertama Unta. Faka'an nama koraba badanatun kaya ganjarane kaya kurban unta. Lah iki aneh. Omahe ndek pondok sandinge masjid tapi telat. Kalah karo wong Sama. beji. Ro beji. Bajar Sari etane maneh beji. Lho iku teko sadurunge lho sing omahe pondok iku iso telat. Aja kadek muni sinten. Terus Waman roha fi saati saniya faka'ana ma qaraba baqara. Sapi. Padha karo kurban sapi. Roh. Gak ono iki sing rebutan sapi, rebutan unta.
Kenyataane ya akeh sing telat. Wa man raha fi saati salisa fakana makoroba kabesan. Kaya korban pedus. Lah kelompok keempat kaya korban ayam. Kelompok kelima kaya korban ndok. Lah nalikane imam wis munggah mimbar buku absen ditutup. Sampean gak masuk buku absen. Sapa biasa ngene iki? Ayo nek yoan omahe pondok. Khatib munggah baru masuk. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi malaikat teka ngrungokno khotbah buku absene ditutup, sampean gak masuk buku absen. Ya apa statusnya ngene iku? Terus waktu khatib khutbah sampean dulinan. Iku apa? Ilang ganjarane. Man qala li sahibi angsit wal imamu yahtubu faqad lagaut. Dadi sapa wong sing ngandani kancane wis lelahan sampean. Ilang ganjarane. Lah nek nyusung kok apa nyurung kotak infak. Ilang pisan. Ilang balik. Lah nek kotak infak aja disuruh waktu khotbah. Sadurunge iya. Utawa gak usah kotak infak langsung jegerno kotak. Nah ngene sithik pinggir lawang. Ngombe ya padha ae, Cak. Ngombe. Pak Lem nek tilem pripun Pak Lem? Nek tilem turu. Nggih. Merem. Dadi ngene iki ya, nalikane diundang dina Jumat, mongko tinggalno bisnis. Wes, sampai di sini ada pertanyaan. Terus zamane Utsman dadi khalifah, wong iku tambah akeh. Akhire adzan iku 2 kali. Dadi sadurunge adzan iku adzan pertama. Di sandinge masjid ana menara sing dhuwur. Supaya wong-wong sing di pasar iku eling nek iki mang dina Jumat. Iku prakteke ngono. Dadi sadurunge katakanlah nek cara kene jam pira? Jam 10, jam 1 jam sebelum Jumatan diadani. Ora kok di jero masjid adane. Ndek jabane masjid, nek kene menara. Iku zamane Utsman. Lane ya aja kaget, ada sebagian masjid sing adzan 2 kali. Ada pertanyaan? Jadi iku ya, sampean wis ngerti aturane. Sing penting apa? Dilakoni. Prakteki. Gak iso ya apa? Dipaksakan. Sing biasae kari dipaksa. Wong kadang malah leh-leh ya, kancane adus yo gak melok antri, gak apa. Angel. Lah iku selama sampean gak berubah, ya sampean gak akan berubah. Sampean ro filme sapa iku? Ultraman. Oh iya. Apa iku? Kapten sapa iku? Asep, Power Ranger. Berubah akhirnya jadi
Lah sampean masuk gak iso berubah dadi Ultraman. Kalau transformer. Sakitnya baju Pak. Soal jalan pertanyaan. Sekian kaji kita, semoga memberikan kebahagiaan pada kita, amin. Ngaji ku gak patek penting. Sing penting prakteki. Sampean gurung duwe ilmu nek gurung di praktekno. Ya. Doa sehari-hari. Allahumma Nusur apa masir? Pasir. Orang tua? Orang tua? Sayyidul istighfar. A'udzu bika antivirus. A'udzu Lek didikting ini ya gak dipraktekno. Nggih. Innalillahi wa inna ilaihi. Berarti sampean durung duwe ilmune, mung kudu dipraktekno. Mana gak penting, sing penting apa? Diamalkan. Ayo masa bedino larang dipancing terus ini. Ayo subuh yo gak ngono yo an. Innalillahi wa inna ilaihi. Kafaratul majelis.